Tidak merah terlalu saya dari mana anda bersama. Kini kita saksikan bersama tari rampak barong dari pekoiban kami. Sumangga Mas Kendang. Bang gede Terima kasih.
sampai seprene sing ison duweni. Janji suci ya mung omong ana ing ngelati. Apa pancen tega ninggal ison sing kaya gendiki. Lila ison lila yen rikawis oleh ganti. Janji kang suci ya mung omong ana ing lati. Pungkasane janji ne ora bisa lali. Sembrono ninggal janji janji ring ati. Semilire angin wengi nambahi krasane ati. Singo baro rapak rapak rasane lomso yen iling nalika semono. Ora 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 ora. Iye ada Pak. Production Sri Rukun Kuma. Yeay Ager. Oh Antek nogir koteker keso tuku mana. Kembali lagi ke Sri Rukun Kuma. Di belakang masih ada Mas Sri Kuming gitu gitu. Badrajit. Thank you.
goyo eger. Ora enak. Kalau eger, ora asik enak. Ora asik enak. Iya. Masih bersama Setupahing Wanara. Di belakang masih ada Mas Doni. Tidak lupa lagi.
putraku si Andi, Andi, Andi lumut temurun ono putri ganggu ganggu gayi putri ne kang ayu rupane plenteng abang iku kang dadi asmane busi bu kulomboten purun kena apa toleh busi bu kulomboten kerso plenteng abang sisai si yuyu kangkang putra kungger si Andi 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 lumut temurun ono putri ganggu ganggu gayi putri ne kang ayu rupane plenteng ijo iku kang dadi asmone busipu kula mboten purun busipu kula mboten kersa apa tole wong ayu plenteng ijo sisaya buta ijo busipu kula mboten purun busipu kula mboten kersa plenteng ijo sisae si buta ijo putra kengger si Andi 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 lumut temurun ono putri ganggu gayi putri ne kang ono rupane plenteng kuning iku kang dadi asmone busipu ya le kula inggih purun lha wong elek ngono kae ulem busipu kula inggih kersa saestunipun plenteng kuning gatwa kula busipu kula inggih purun plenteng kuning lho elek le busipu kula inggih kersa kuning saestuni pun garwa kula ngangeni larene ngangeni sampai-sampai kegawa nong ngimpi katon-katon nang kemuyune hangen jukle ki pipine ngangeni larene ngangeni lo lo jo sampai sampai kekon mimpi kadong kadonang kemuyune hangen jubli pipine arane jodoh
dadi jodoh riko dudu krono merga uli kerso jatani iso yara yang mengeriko ngangeni lari ngangeni sampai-sampai kekomo nongimpi katone-katonan kemuyune hangen jublek pipine arane jodoh kang dadi jodoh riko dudu merga uli ngawiti kerso sapa ngerti yen isune omong riko arane jodoh ngatur wis ono tipiain isun dati jodoh riko
jarak ojo
rondo pamit muli ngawi kula yang dudu jodone mugi ingkian antu mali wong kang bisa ngelateni selirane Jroning ati ninggal diku wong sing tak tresnani nanging kula kados pundi yen kawula sak dermo nglampahi semuanya. Kami kru Sri Rukun Kumala mohon maaf yang sebesar-besarnya, khususnya untuk keluarga besar Pak Sumi sekeluarga. Ayo kita pamit, akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.